Terima kasih kami sampaikan untuk acara yang kedua, yaitu acara Mau'izatul Hasanah atau ceramah agama. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Agus Muhibullah dari Pajaran Rembang Pasuruan. Kepada beliau dipersilakan. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin min yaumina hadha ila yaumiddin, amma ba'du. Ulama'ina al-ajilla, para alim ulama, para kiai, para masyayikh, para asatid, wabil khusus guru-guru kita, orang tua kita, panjenenganipun Al-Ustadz Husaini, panjenenganipun Kiai Haji Hasan Basri, sedaya mugi-mugi para guru, para kiai, para asatid, para sesepuh dipun paringi panjang umur, amin. Sehat wal afiyah, amin. Saged membimbing kita, menuntun kita menuju jalan-jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, amin. Allahumma amin. Aparatur pejabat pemerintah, utamanya Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya yang bersedia hadir, juga dari anggota keamanan dari Koramil Kecamatan Sukorejo, alhamdulillah bersedia hadir. Takmir masjid lan sedaya pengurus ingkang kula hormati, para panitia penyelenggara peringatan malam Nuzulul Quran sekaligus dirangkai dengan acara santunan anak yatim dan kaum duafa. Mudah-mudahan acara demi acara yang kita laksanakan nanti insyaallah akan dijadikan tambahan amal ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, amin. Dan mugi-mugi majelis yang kados niki insyaallah dados majelis ingkang istiqomah ila yaumil qiyamah, amin. Allahumma amin. Para hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah, kula piyambak pun boten pati arep-arep oleh keadaan pun koyok ngeten, maka Ustadz Husaini teng griya nek pun panitia kersa nggih monggo niki wong acare kate salat tarawih lajeng dilanjut kalian ngaos. Oh nggih, sepokok jok rame-rame sementing istiqomah ngoten nggih. Mugi-mugi insyaallah tahun niki senes tahun ingkang terakhir, tahun melih dipun paringi panjang umur, amin. Saged kapanggih malih keadaan ingkang langkung sae, amin. Allahumma. Sebagaimana tema yang di belakang kita, mengembalikan kehidupan kita kepada Al-Quran. Sesuai dengan malam niki adalah malam Nuzulul Quran, di mana Al-Quran niki diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak lain dan tidak bukan maksud dan tujuannya adalah untuk supaya kita mempunyai buku pedoman supaya kuluan panjenengan hidup teratur, hidup terarah. Bagaimana tidak? Ojo kapak menungso sing boten kate dikek peraturan para hadirin. Barang sing mati mawon, kendaraan barang sing mati niki wonten peraturane dhewe. Apa maning barang sing urip menungso niki sing dikek ambekan, sing dikek akal pikiran. Nek hewan boten perlu aturan. Nek makhluk sing jenenge hewan niki ndak ana aturan, ndak ana tata krama, mboten ten napa-napa. Cuma nek menungso niki perlu diatur, dikei akal pikiran, kersane napa? Kersane selamat dunya sampai tengene akhirat.
Ojo arep-arep selamat nek uripe niki melenceng saking Al-Qur'an. Ojo mbok arep-arep mlebu swarga nek kula mbek sampean adoh sangka Al-Qur'an. Ojo arep-arep anak sing soleh solihah nek anak niki didoaken saking Al-Qur'an. Mergane ayo Al-Qur'an kula saben taun ngelingaken tentang pentingi Al-Qur'an. Keranten Al-Qur'an niki sangat besar fungsinya, sangat besar manfaatnya bagi umat Islam. Tentunya tiang-tiang sing gelem menghargai daripada Al-Qur'an, tentunya tiang-tiang ingkang purun mempelajari ilmu saking Al-Qur'an. Sing hadir niki lak wong Islam kabeh niki, nggih mboten? Sing hadir niki wong Islam kabeh niki. Sing maca Qur'an kena itu. Islame Islam, imane iman, cuma Al-Qur'an kadang-kadang nggak diwoco. Anak ndak mangan seminggu bingung, anak ndak ngising ndak ngoyo seminggu bingung, tapi anak ndak gelem maca Qur'an ndak digoleki ambek wong tuwa, Pak. Anak ndak gelem ngombe bingung, ndak iso mangan bingung, ndak iso turu bingung, tapi anak ndak maca Qur'an mboten bingung wong tuwa. Sing dibingungno iki tentang jasmani, tapi rohani ndak ono dukungan teko wong tuwa. Pramila saking menika balik maning nang ngene Al-Qur'an. Al-Qur'an sangat berharga bagi mereka yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka akan menghargai Al-Qur'an sebagaimana mereka menghargai kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Nek ono wong ndak ngreken nang Al-Qur'an, nek wonten tiyang kok ngenyek nang Al-Qur'an, boten menghargai terhadap Al-Qur'an, berarti ndak menghargai nang Gusti Allah, Pak. Lang Gusti Allah niki dawuh wonten di Al-Qur'an. Al-Qur'an niki dawuh Gusti Allah. Nek ana wong katik ngomong gak usah Al-Qur'anan lho. Ya berarti gak usah pangeran-pangeranan. Na'udzu. Mergane wong Islam, wong sing iman tenggene Gusti Allah, kiamat iman tenggene dina kiamat, iman tenggene akhirat, mboten cukup iman niki tanpa kula lan panjenengan nggih niku membuktikan keimanan kita dengan banyak-banyak membaca Al-Qur'an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun riwayataken saking Al-Imam Abi Musa Al-Asy'ari radhiyallahu ta'ala anhu warda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'min alladhi yaqra'ul Qur'an wa ya'malu bihi kamathalil utrujah rihuha tayyibun wa ta'muha tayyibun. Perumpamaan orang yang beriman kepada Allah, lalu kemudian orang yang beriman tadi itu mau membaca Al-Qur'an dan mengamalkan isi daripada Al-Qur'an, bukan hanya sekedar bacaan. Al-Qur'an diwoco, tapi apa sing ono di Al-Qur'an iki dilakoni. Haram riba, ojo cedek-cedek riba. Haram zina, ojo wani-wani ngelakoni zina. Haram nyolong, haram korupsi, haram ngerampok, haram ngemplang, haram gendam dan lain sebagainya. Kudu dipatuhi. Ya napa nek ana wong sing beriman marang Gusti Allah lan tiyang niki gelem maca Al-Qur'an lan ngamalaken isi Al-Qur'an niki dawuh Kanjeng Nabi, mithlul utrujah, kaya dene buah utrujah. Rihuha thayyibun, wangi ambune. Wa ta'muha thayyibun, rasane manis. Rasane manis, rasane enak, ambune seger. Kirangan lek cara mriki napa utrujah niki. Wis gawe gampangane gawe contoh gampang-gampangan duren ngoten lho, Pak. Mambune nggih semerbak mewangi, rasane nggih legi. Ana wong gak gelem duren. Oh ya berarti ndak pati sehat berarti munan. Mulai penyakitan berarti wisan. Ndak pati wani wisan. Tapi nek utrujah niki bebas niki. Mbah niku wong kencing manis kencing kate sembarang wis penyakite, utrujah niki bebas. Rihuha thayyibun wa ta'muha thayyibun, mambune harum semerbak mewangi, rasanya pun manis dirasakan. Niki padane wong sing iman nang Gusti Allah, gelem maca Al-Qur'an lan gelem ngelakoni isine Al-Qur'an. Niki buah sing wangi, buah sing manis. Dadi buah sing legi niki. Kayak dikoncek wis mambune, diliwati tok lu enak ambune.
Ngene mboten? Niki wong sing iman, sing gelem maca Al-Qur'an wa amila bihi, tur gelem napa ngamalaken isi saking Al-Qur'an. Sing nomor loro. Wa mathalul mu'min alladzi la yaqra'ul Qur'an kamathalit tamrah. La rihun laha, la rihalaha wa ta'muha hulu. Perumpamaan orang yang beriman, namun orang yang beriman tersebut tidak mau membaca Al-Qur'an, mithlu tamar. Niki koyok kurma. Ndak ono ambune, ndak krasa ambune, la rihalaha, boten wonten ambete sing jenenge kurma. Wa ta'muha hulu, cuma rasane legi. Niki padha ambek wong sing beriman nang Gusti Allah tapi ndak gelem maca Quran. Ndak ono ambune, cuma legi rasane. Kurma niki. Ya kurma nggih macem-macem, ono kurma sing larang. Ono sing daur ulang. Kurma kok daur ulang adane rasokan ae. Saking kepingine payu barang bosok niku didaur ulang. Lah cek nemene ampunan. Wong dodolan sing koyo ngeten niki, lek saya cuma haram, napa boleh? Polahe nipu nang ngene wong. Saumpama ero tiyang niku sing tumbas lek bawa niki adalah daur ulang, ndak gelem tuku. Krana didaur ulang ditambahi sari manis, cekne legi, akhire mangan kurma tambah kepilengen. Tambah 1000. Tambah penyakitan. Dadi kurma sing larang regane. Sing wonten kotake, wonten kerduse, wonten lho Pak. Sing gak oleh dibuka, siji sing ambek sing ditaker, ditumpuk, ditaker wis iku murah dikerubung semut niku wisan nggih. Dadi kurma lek ndak iso maca Quran, sing kuat imane. Ndak koper Ustaz maca Quran. Ndak iso kula mau Ustaz maca Quran, kula mboten saged. Kula mulai sik cilik ndak dibelajar Quran mbek wong tuwa. Kula biyen ngaji Akadul Barku wis dirabekno. Dorong hatam juz 1, dorong hatam juz 2, wis dikongkon kerja kongkon rabi. Akhire kula mboten saged maca Quran, rugi. Masih ono rasane cuma ndak ono ambune. Ojo dadi sing nomor 3. Wal munafiq wa mathalul munafiq alladzi yaqra'ul Qur'an. Wong munafik sing seneng maca Quran. Wong munafik tapi seneng maca Quran. Mithlur raihanah rihuha thayyibun wa ta'muha murrun. Wong munafik kok seneng ngaji. Wong munafik tapi kok seneng baca Quran. Niki ambune wangi, cuma rasane pahit. Ojo dicedheki iki. Yo ndak ono AKPT. Yo ando antoro. Pokoknya wis macam-macam taruhan. Munafik wong sing cuma lek darusan, Pak. Budal dhisik, kula duwe tangga, ndak salat tarawih, yo gak sembahyang isya, cuma darusan tok. Ngalakman nyaman tok niki berarti. Ngalakman nyaman tok berarti. Dijowo enak-enak tok. Wis ndak darusan, ndak salat napa ndak salat tarawih, ndak salat isya, cuma darusan. Ya apa munafik koyo ngene? Ambune tok wangi cuma rasane pahit, ojo dipangan. Loro nang weteng wong koyo ngoten iki. Hah? Ojo dicedheki. Masih yo ahli ngaji Ustaz. Wah, le ono bangunan masjid nyumbang dime Ustaz. Nono santunan arek yatim wakil lek nyumbang. Nek darusan enak maca Qur'ane, waduh lagune koyo Mekah Madinah. Cuma gak ono akeh apa-apa. Munafik kelakuane niku padane napa mambune tok wangi cuma rasane pahit gak kena dipangan. Gelem sampean dikek koyo ngoten. Mboten purun. Nah, tapi sik pindoan. Wa mathalul munafiq alladzi la yaqra'ul Qur'an. Perumpamaan orang yang munafik dan orang yang munafik ini tidak mau menyentuh dan membaca Al-Qur'an. Kamathalil hamdhalah, niki koyok hamdhalah, koyok buah hamdhalah. Laisa laha rihun wa ta'muha murrun. Yo gak no ambune, rasane pahit. Gawe kelas jarak iku wisan. Semerap jarak sampean. Lek dipangan kan ngentutan jarak niku.
yo gak ono ambune, dipangan yo pahit. Munafik cuma seneng maca Quran, ambune tok wangi, rasane pahit. Munafik kelakuane kate ndak gelem maca Quran, bahkan protes tok nang darusan. Lah iya jam piro sik maca Quran, brebeken aku jare. Biasa kelas setan ngene iki, Pak. Rumoso berbeken nang Quran niku wis rata-rata tuyul ngono-ngono iku wisan. Nek diwacane Quran niku biasa panas kabeh. Niki padane wong napa? Padane buah handhalah ndak duwe wangi, ndak duwe mambu, rasane pahit. Pilih toko papat niki. Wong sing beriman nang Gusti Allah, gelem maca Al-Qur'an lan ngamalaken Al-Qur'an, niki sami kali utrujah, buah yang harum semerbak mewangi dan manis rasanya. Wong sing beriman nang Gusti Allah cuma ndak iso maca Qur'an tapi imane kuat, niki mislu tamar koyok kurma, ndak ono ambune cuma manis rasane. Wong munafik tapi maca Qur'an, seneng maca Qur'an wong munafik niki. Tapi kelakuannya ndak entos, kelakuannya ndak genah, cuma seneng baca Quran. Niki padane nopo? Buah-buahan sing nopo jenenge duwe mambu cuma rasane pahit. Roihana. Wong munafik sing gak gelem baca Quran, adoh sangka kaapian, adoh saking majelis-majelis sing sae, ndak gelem nanggene darusan, ndak gelem nanggene Al-Qur'an. Niki padane nopo? Handhalah. Ndak duwe mambu, yo rasane pahit. Ojo dadi sing nomor 4 niki. Ojo dadi sing nomor 3 munafik. Ojo dadi sing nomor 4. Minimal lek gak iso sing pertama, dadi sing nomor 2. Ndak iso maca Quran, ndak iso maca Quran. Tapi apa yang macam ndak iso? Kate belajar ketuweken. Soro kate belajar wong tuwek niki. Mun pancen kupinge rada ndak pati krungu wisan kate belajar Quran. Nggih sampai perat sing belajar yo gak gelem ngerti. Ya apa lek koyo ngono? Wis, lek pancene ndak iso maca Quran, seneng wae nang wong maca Quran. Seneng wae nang unine wong maca Quran. Niki cukup, berarti niki umpama padha ambek kurma. Ya napa kurma? Ndak ono mambune, cuma manis rasane. Faedah dari hadis niki pertama. Al-ula yang bagi lil muslim ayyakuna lahu wirdun yaumiyun min kitabillahi ta'ala. Hendaklah bagi orang yang beriman tersebut hendaklah mempunyai wirid atau hizib daripada Al-Quran yaumiyun yang setiap hari. Diatur Pak bendinane. Oh mari subuh surat Yasin, mari asar surat Waqiah, mantun maghrib surat Yasin maning, mari salat isya surat Tabarok. Wis cukup sing iki kini tok wis. Cukup sing penting-penting tok. Gayan wirid niki. Mari subuh surat Yasin, mari asar surat Waqiah, mantun maghrib surat Yasin maning, mari isya surat Tabarok. Papat ini jogen cukup wis, gawe wiritan. Ndak usah wirid macem-macem. Pati golek kayu gede mar ngono wiritan. Waduh wis, wiritan di masjid ae aja ning sore kayu. Ndak usah golek watu gede. Iktikafon jero masjid, bacaan Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an paling afdol diwaca ning tempat-tempat sing mulya, khususnya masjid. Sunahe wong adep wong maca Qur'an adep kiblat, aja sembujung lek maca Qur'an. Sing adab, sing tata krama lek maca Qur'an. Ketika ayat rahmat sing diterangaken kok nerangno swarga, arep-arepa swarga. Ketika sing diwaca niku ayat azab, wedya marang Gusti Allah. Jalu reksa marang Gusti Allah aja sampai wani-wani. Nggih niku nang kene geni neraka. Wong kadang-kadang sing kene maca Quran khusyuk, sing njaba cekakaan ngomong bi rokokan. Waduh kolek entek rong piring, Pak. Lha ndek jero iki nerangno bab azab kok. Muadake kolek dientekno kabeh. Dadi wirid niki. Napa? Mantun subuh Yasin, mantun asar Waqiah, mantun maghrib Yasin maneng, mantun isya surat Tabarok utawa surat Muluk. Papat niki jogon gawe wirid niki. Niki hikmah saking hadits ingkang kita pelajari dalu niki. Yang kedua, la yambaghi lil mu'min ayyahjura kitaballah fala yaqra'uhu illa yasiran.
Janganlah orang yang beriman menghindar daripada membaca Al-Quran. Ojo sampai wong Islam, wong sing iman boten maos Al-Quran. Keranten niki sing dikhawatiraken dening Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi Kanjeng Nabi mengeluh tenggene Gusti Allah, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Wa qala ar-rasulu, berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rabb, do Gusti, inna qaumi, sesungguhnya kaum kami. Rasulullah boten sanjang inna ummati, inna qaumi. Napa bedane antara umat ambek kaum? Nek umat mesti iman, nek kaum belum tentu iman. Mergane Kanjeng Nabi ketika berdakwah tenggene kota Taif, 400 km saking kota Makkah, beliau diantemi, disawati kotoran, Pak, boten disambut ambek sambutan yang hangat atau sambutan yang penuh penghormatan. Kanjeng Nabi niku disambut ambek batu, dilempari kotoran. Napa dawuh Kanjeng Nabi? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kanjeng Nabi mboten dawuh Allahumma hdi ummati, Allahumma hdi qaumi, ya Allah paringi hidayah kaum kula. Mergane Gusti Allah dawaken wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi, sak temene kaum kula ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura, telah menjadikan Al-Qur'an, mereka berpaling daripada Al-Qur'an. Para ulama mengartikan hijrah daripada Al-Qur'an, berpaling daripada Al-Qur'an niki kathah. Al-awwal hajru, al-hajar ngene ku hajrul imanu bih. Yang dimaksud dengan berpaling daripada Al-Qur'an, mereka tidak beriman kepada Al-Qur'an. Mereka tidak mengakui Al-Qur'an adalah firman Allah Subhanahu wa taala. Murtad hukumi kafir wong koyo ngeten iki. Mengakui bahwa Al-Qur'an adalah bukan firman daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang dimaksud dengan berpaling daripada Al-Qur'an yang kedua, atsani hajara qira'atuhu wal istima'u ilaih. Berpaling daripada Al-Qur'an, ulama pendapat yang kedua, mereka berpaling tidak membaca Al-Qur'an dan tidak mau mendengarkan Al-Qur'an. Bahaya wong sing koyo ngeten niki. Niki sing dijaluk mbek Kanjeng Nabi. Inna qaumi ittakhadhu wa ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Al-mahjura yang dimaksud dengan berpaling atau menghindar daripada Al-Qur'an, tidak mau membaca Al-Qur'an dan enggan mendengarkan daripada Al-Qur'an. Kenemenan wong koyo ngeten pisan, Pak. Munafik niki pisan. Wis gak gelem maca Qur'an, ndak seneng nang kene wong sing maca Al-Qur'an. Makna yang ketiga yang dimaksud dengan berpaling daripada Al-Qur'an, hajarul amal bihi wal wuquf 'inda halalihi wa haramih. Mereka tidak mau mengamalkan isi daripada Al-Qur'an. Membaca Al-Qur'an cuma ndak ngamalno Al-Qur'an, padha ambek berpaling niki. Ngerti lek riba haram tapi tetap berpaling daripada Al-Qur'an. Semerap nek zina niki haram hukume dosa gede tapi tetap ngelakoni, berarti berpaling daripada Al-Qur'an. Ghibah minal kabair, kok sik tetep ngerasani wong, wis ero ngerasani ku dosa kok. Poso sik ngerasani wong, poso capopo sampean niku yuk. Mergane ojo akeh-akeh metu cedak ngerasani wong. Lek gak perlu ojo metu, ojo nonggo sampean. Karena wong ngrasani niki disebabno sering kumpul. Lockdown niku bener wis. Ojo pati ono interaksi ambek wong. Lek wis geneman ambek wong, wis kudu ngrasani ae, Pak. Ndak gatel lek gak ngrasani. Khususnya pinggir satir iki. Blonjoe gak sepiro tuku tongkol sitok sing digenem, waduh sak kutukan gak ono bendere. Gak ono sing kate dirasani, bojone dhewe dirasani nang wong. Masya Allah. Iku cangkem suwak iku jenenge wisan. Dudu aki tok sing suwak, Pak. Ngerti nek ghibah niki haram kok sik tetep, berarti wong sing koyo ngeten niki napa? Berpaling saking Al-Qur'an. Ala kulli hal, ayo dadi wong sing paling apik. Ya napa wong sing paling apik? Surbane sing paling apik? Mboten. Kendaraane sing paling apik?
bangunane sing paling megah, umahe sing paling apik, potongane sing paling apik. Wong sing paling apik versi Kanjeng Nabi, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah. Sebaik-baik daripada kalian yang mau membaca Al-Qur'an, kalian yang mau mengaji daripada Al-Qur'an, mengkaji isi daripada Al-Qur'an, wa 'allamahu, dan mau memberikan pelajaran Al-Qur'an dan mau mengajari Al-Qur'an. Sapi-api wong niki, wong sing gelem ngaji isine Al-Qur'an lan wong sing gelem mulang Al-Qur'an. Cuma niki wis ndak pati kereken. Mulang Qur'an niki saiki dianggap napa jenenge kiai langgaran, Pak. Oh, kiai desa, kiai langgaran. Dianggap kiai cek-cek. Dadi kiai sing gedhe, pondoke gedhe, santrine ewonan iku baru hebat, belum tentu. Saiki akeh santri bon-bonan, Pak. Golek sumbangan kate ngomong 50.000 santri, nglethek nek 50 wong santri ini ngebon sing 950. Hah? Akeh santri bon-bonan saiki duduk bal-balan tok ngebon. Duduk pemain sing dibon, santri dibon sakniki. Sampeyan gak percaya, deloken maring ngene wis. Lak krungu dhewe sampeyan. Santri ngebon perlune cek atuk sumbangan akeh. Wong carae kaya ngene kate manfaat kok pundi? Kadang-kadang sing jare sampean kiai kampung, kiai langgaran, kiai cilik-cilikan, ya iki paku bumi. Ya iki sing murungno dina kiamat. Sak temene kembut-kembut kate mbledos, wingi sampean wis nredeg kabeh. Pati ana apa jarene dukhon. Dinten napa niku? Ngundhek endi ana kiamat urung iku, Pak? Kok iso kiamat urung kuwi apa ceritane? Kula sampai wegah ditakoni wong. Sampai tak pateni HP niku. Lah ya wong ku sik percaya. Ndek endi ana pengumuman iki kiamat kate diumumno dhisik iki ya apa? Patik sakniki ana aplikasi. Aplikasi iki megelno. Menghisab dosa sebelum dihisab di akhirat supaya malaikat ringan. Ndak pati susah-susah, ndak pati soro-soro menghisab jare. Aplikasi HP menghisab dosa. Lho ya apa ceritane? Tobat liwat aplikasi iki. Lah tobat yo mesti nang Quran. Prasamu swarga oleh download ta. Aplikasi ini download. Mari ngono swargamu yo download pisan. Wonten sakniki aplikasi sing koyo ngoten niku, menghisab dosa agar supaya meringankan malaikat yang mencatat dosa. Dadi di aplikasi kok ana dosa-dosa, cekne di sepuro. Lho ya apa kok tambah ndak karu-karuan donya iki. Burung kiamat ono maning saiki aplikasi hisab tadi. Masya Allah. Wis muga-muga selamat kabeh. Amin. Dadi wong sing pertama, wong sing iman tur purun maos Al-Qur'an lan ngamalaken isi Al-Qur'an. Mboten mampu Ustaz, kula mboten saged maos Ustaz. Wis dadi wong sing iman sing kuat, cekne dadi koyok kurma ndak ono mambune tapi manis rasane. Lek ndak iso maca Qur'an, wis ojo katik macem-macem. Jogon imani, jogon salat 5 waktune. Lek pancen ndak iso maca Qur'an, gaya wirid Al-Qur'an tak balen maning, gaya wirid. Mari subuh Yasin, mari asar napa? Durung mulai wis lali sampean. Mari subuh surat Yasin, mantun asar surat Waqiah, mantun maghrib surat, mantun isya surat Tabarok. Sing ngono ara. Sing semangat masih gak diwaca kuwi sing semangat ngono jawab, Pak. Cek rodok gaya didik ngono lho. Cek rodok mbois didik. Semoga-moga dados ilmu ingkang manfaat. Amin. Muga-muga sedaya kula dongaaken ayo sambung doa sedaya mugi-mugi dipun dadosaken min ahlil Quran. Amin. Besok di akhirat saged jawab pertanyaan malaikat mungkar nakir Al-Qur'an. Besok Al-Qur'an bakal nuntun sampai nang gene swarga. Amin. Allahumma amin. Ayo anak-anak dibelajari Al-Qur'an nggih Pak nggih. Ayo ojo sampai ninggal anak ndak iso maca Quran, paling gelo-gelo manungsa. Nggih niku nek awake mati ninggal anak ndak kober maca Quran, mboten saged maos Al-Qur'an. Keranten Al-Qur'an niki yang akan menjadikan kita tentram di alam kubur, tenang di alam kubur, menghibur kita di dalam kubur, mboten sanes Al-Qur'an. Ndak ono hiburan maning wisan. Ndak ono musik, ndak ono pemandangan, ndak ono di juru kubur kecuali Al-Qur'an sing bakal yang akan menjadikan hiburan kita adalah Al-Qur'an. Mugi-mugi sekedhik dados ilmu ingkang manfaat lan mugi-mugi sedaya ingkang
hadir dipun pari panjang umur sehat walafiat, ingkang nyantuni anak yatim mugi-mugi dipun paringi rezeki ingkang langkung kathah ingkang halal barokah, lan mugi-mugi masjid niki, masjid napa namine? Masjid Al Mubarak dipun dadosaken masjid ingkang barokah, masjid ingkang makmur kalian ibadah, dan mugi-mugi insyaallah tahun malih saged kepanggih dalam keadaan fi khair wa afiyah. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Hada minni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Para hadirin yang saya muliakan, kita tadi mau'idhatul hasanah atau ceramah hasanah yang Kiai Haji Agus Muhyiddin dari Pacaran Kota Pasuruan.